Wih, Rumangsa ingsun lakune samaya wara kelawan mekak hawa gandur ampara senajan setan gentayangan tansah gawe rupeda hingga pupusing jaman ingsun nyirep geni samarga mabahajaning ponco samura sing netra nemparan sukawelasan ingkang paring kamulyan Sang Hyang Jati Pangeran kajiwaku Sumuyare ing sukma madusarining perwita maneka warna prata bangun praja sampurna sakala didang meksa ana bentuk nyata sirna yang sing rasa ira yen setya pusaka kalima sakta yen dadi mustika sajroning jiwa raga jaya waskita daya pamalaksana biar manjing sira Mamuji ingsun kanthi suwita linulung segara ganda arum surep dupa bumelun ilah niat ingsun hangidung sarta katurut nitaring sang Pesing tresno tandha luwing netra rasa rasa rasaning ati ganti tirta
Mengabdikan itu. Mengabdikan. Jadi cara Mengabdikan. nah gini delok ini kok dudu kemerdekaan ya. Cuman kok badhe kok ngene. Iki asline ya kinatah ngene. Saking wis entek anu kuningan. Kinatah ngene. Ikan bekas kinatan, iki kinatah ngene iki. Anu lho iki. Kuningan nih. Nek delok kene lho. Kinatah ngene.